kucingku Blacky iki jenenge. Iki lek pas njaluk panganan ngene iki. Nyedak, nyedeki, nyedak, nyedeki ngene iki. Nah, karo nyawang ngene iki. Karo AO, mau angkel nih toh. Ngene iki intimidasi aku ngene iki jenenge. Makanannya kosong, eh. Makanannya kosong. Nah, kayakmu. Track. Kayak pengintimidasi kedua kayak lagi turu kayak nah ngat ini kayak lagi turu ngat ngat ini kupingnya iseng jentur ngat ngat ini Like. Pandangannya ngono kuwi lek intimidasi. Black. Nggo ya, sik urung nyang piayu, tuku sik nggo. Piayu apa-apa? Jagongan reding. Kono melu turu ngatini kono lu. Melu turu ngatini kono. Wah, slow. Tek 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 tek. Wes.